Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu atas dirimu dan selalu mengumpulkan kalian berdua dalam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Pemirsa yang berbahagia, tiada kata yang pantas dan patut kami ucapkan kecuali sanjung dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya yang teramat agung dan mulia. Mempersembahkan rekaman bergambar serangkaian acara yang berlangsung sebagai dokumentasi yang indah bagi keluarga pada prosesi resepsi pernikahan. Rangkaian perjalanan hidup dua insan yang berbeda jenis hati dan perasaan atas karunia ilahi Rabbi disatukan dalam kebersamaan dengan melewati pintu halal dengan payung pernikahan. Ikatan cinta kasih dua insan yang memadu kasih dengan tali ikrar yang suci untuk melangkah, menata sunnah, menyingkap mawaddah, menuju keluarga yang sakinah di bawah naungan ridho dan karunia ilahi Rabbi bersemayam abadi. Adapun prosesi akad nikah dan jamuan sederhana resepsi pernikahan guna menghimpun doa restu dan ucapan selamat dari segenap sanak kerabat dan handai taulan diselenggarakan pada hari yang telah ditentukan oleh keluarga. Pemirsa yang berbahagia, Allah itu indah dan mencintai segala sesuatu yang indah. Demikian pula untuk memperindah dokumentasi keluarga ini, betapa perlu kita renungkan keindahan anugerah Tuhan yang Maha Kuasa yang tersirat dalam bentuk rangkaian bunga-bunga sebagai lambang pesona. Tebaran aroma harum semerbak menyatu dengan terpaan semilir angin yang mendesirkan puji-pujian yang indah, seolah melantunkan lagu yang syahdu tentang kasih cinta sepasang muda-mudi yang menebarkan benih kasih, membisikkan kabar bahagia dengan sejuta makna dalam lembaran baru sejarah kehidupan anak manusia. Kuncup-kuncup bunga bermekaran menebarkan mewangianan harum semerbak, memancarkan senyum bahagia bagi mempelai berdua. Warnanya nan elok dan bentuknya yang teramat menawan seakan menyingkap ketampanan dan kecantikan kedua mempelai yang akan disatukan dalam ikrar yang suci. Hari ini adalah merupakan awal bisikan hati dua insan yang akan memulai kehidupan baru dengan setumpuk harapan dan keinginan yang terbayang di pelupuk mata. Meskipun tidak terlukiskan dalam kalimat yang indah, namun keindahan itu telah tercipta antara belahan hati gantungan jiwa yang akan disemaikan dalam rumah tangga yang bahagia sebagai wujud dari buah perkawinan yang merupakan bersatunya dua kelahiran dalam satu kekuatan cinta. Bagaikan hembusan angin duta suara yang mengembara, menebarkan warta bahagia tentang perjalanan sejarah hidup anak manusia yang dirajut dalam satu rekaman video, guna mengabadikan kilas sejarah yang penuh dengan kenangan dari anugerah yang Maha Kuasa. Album kehidupan kini telah memancarkan potret kebahagiaan. Bingkai dan lembarnya telah membiaskan mimpi-mimpi indah yang syarat dengan sejarah penuh dengan kenangan. Pemirsa yang berbahagia, kini marilah kita saksikan serangkaian prosesi pernikahan yang telah dijadwalkan oleh keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi nikahipun Mas Isnanto dalah Siti Nur Ervina Diah Ayu Pambudi dados nganten ingkang sakinah mawaddah warahmah
rizkinipun kathah berkah seha wal afiyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum ila akhiril alam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Moga sareng-sareng was istighfar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin aw bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Mas Isnanto bin Supratman, saya nikahkan, saya jodohkan untuk Anda Siti Nur Ervina Diah Ayu Pangudi binti Pak Sutarmin yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Isnanto bin Supratman, saya nikahkan, saya jodohkan untuk Anda Siti Nur Ervina Diah Ayu Pambudi binti Pak Sutarmin yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang sebesar 1 juta rupiah dibayar tunai. Nikah dan kawinnya Siti Nur Ervina Diah Ayu Pambudi binti Sutarmin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
lillahi rabbil alamin. Santen niku persaning klopo cekap semanten atur kawula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapuran yo. Okay. Ya Rabbi bil musta sik baleni menaip sak dunya ya aku tok iki. Santen niku persaning klopo cekap semanten atur kawula menawi wonten lebat kula nyuwun pangapura. Beliau mengko sintena wafir lana mamalo ya wasiyal waktina ki yamat kabeh amale pondo dihisab solat tiku konan nomor siji op utung tung leng glum ngono Pak kok sing mbok umbeni kok anak wedok dhewe wis ora usah nggih kula mentan mawon nggih cekap semanten nggih santen niku bersating klopo cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun pangapura ing kesalahan kula dhateng panjenengan sedaya ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa haroma sifah. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wala nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Dumateng para pepundhen sesepuh pinisepuh para alim para kiai ingkang tansah hanggung mastuti. Dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinunti. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para sarjana sujana sujanane budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Dhumateng brayat ageng paraya wirawiyata paraya wiratamtama para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Nun para alim so ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panunten kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi lumintuning puja tuwin putra
Widyastawa wonten ngarsanipun Gusti ingkang murba miwah amisesa. Mugi tansah kajiwa liwah kasariro dumateng kita sedaya. Saderengipun tinarbukaning titilaksita wiwahan prasaja ing arahina menika kalampah ingkang sepisang kalau dari ageng sami manungku pujadrata miwah mangesti puji konjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha wilasa. Awit saking agung barokah saha rahmatipun ingkang sampun rumentah dumateng kita sedaya, wujud salah satunggaling rahmat kacipto bilih ngantos dumugi titi wanci kaludhangan siang mriku panjenengan dalasan kula taksih pinaringan panjang yuswa seger buger waras wiris tanpa pambeng satunggal menapa satemah sakit kembal manunggal kanthi karharjan so kanthi kabagas warasan boten kata lumpen. Solawat soho salam mugi konjuk wonten ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ingkang sami kita dengar syafaatipun bincang wonten ing yaumil akhir. Amin amin Allahumma amin. Nun amit saestuline patno ing detuko tinebeno ing tulasari kebarono kawula minangka ingkang piniji ingkang hamengku gati jejering pambiwor kepareng hamratitisaken titilaksita wiwahan prasaja ing arah hina menika kalampah nuringki daupan Siti Nur Ervina Diah Ayu Pambudi Atmojo Putri Bopo Sutarmin dalasan Ibu Lisnya Dadin kalian denen Mas Bagus S. Nanto Atmojo Jalu Bopo Suprapman almarhum dalasan Ibu Endang Lestari Pitalem Dukuh Grenjeng Desa Bedingit. Alhamdulillah sampun kalampah ijab kabul ingkang sakelawau. Sayani para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah pinantu ing suposito pramila kepareng kawula minangka pambiwara arsa hamrati tisaken titilaksita wiwahan prasaja ingkang sampun karantam karakit dening para kulawangsa ewondene adicara ingkang sampun karakit so karantam dening para kulawangsa adicara ingkang sepisan pambuka adicara ingkang angka kalih pasrah lung tinampen temonten adicara ingkang angka tiga nurinci panggihing sriyat mojo penganten sekalian jangkep doa panutuh. Saya ning para lenggah kagung miwah putri ingkang dhat kinurmatan mangkaten runtuting adicara wiwahan prasaja ing arahina menika ingkang badhe kalampah kawula minangka pambiwara dalasan kadang-kadang ingkang ngayahi jejibahan ing wekdal siang menika nuringi wonten kadang kawula Nanda Jaya Jakaswara Entertainment wonten napa Mas fotone napa jasa motoin kamu fotografer luar biasa kalian Mustika video syuting alhamdulillah rene sampun samapto ki sampun siyaga adicara wekdal siang menika badhe enggal kalampah. Murwandi gati wekasing gati katine sedya dengge hamiwiti tumapak gelar lampah pawiwahan prasaja ing arahina menika ingkang badhe kalampah dungkap adicara ingkang sewisan pambuka sumangga adicara pambuka kalau diraken bapak ibu ingkang sami rawuh sarengan maos lafal basmalah sumangga bismillahirrahmanirrahim tumapa yang adicara ingkang angka kalih pasrah lung tinampen pasrah saking
keluarga ageng pasrah manten kakung saking keluarga ageng Grenjeng Bedingin, saking Ibu Endang Lestari mboten kuwi matur piyambak wekdal siang menika nedhoang resaya dumateng Bapa Wahid mugio kerso hanya dirami katur dumateng Bapa Wahid semoga wekdal kawulaturaken kadherekaken jengkaripun Bapa Wahid ugi katuran jengkar saking Palenggahan Ibu Endang Lestari mbok pilih wonten kadang saibipun kadang sepuhipun semoga kerso ngampingi Ibu Endang Lestari semoga Bapa Wahid katuran jengkar saking Palenggahan ugi kadherekaken Ibu Endang Lestari semoga wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ahalan nikah wa harama sifah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba. Hadratul kiram dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad, ustadah ingkang rinten dalu tansah sinanding pustakane Wahyu Ilahi nenggih menika kitab suci Al-Qur'an. Ugi ingkang dados panutanipun para santri ingkang paring tuwucal, paring pencerahan dareng dhateng para santri ingkang kawula takdhimaken dumateng pepundhen sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono pawawas ledo ing pitutur ingkang pantes kinabekten dumateng sedaya para tamu kakung miwah putri ingkang pantes pikantuk pakhormatan dumateng kawula werda muda sedanipun ingkang tansah tinang sulan raose pasederekan sedaya ingkang kula tresnani dumateng sahibul bait inggih punika Bapak Sutarmin Sakuban ingkang kula hormati sepindah saderengipun kula matur langkung kathah ing atus wigatos kula nyuwun gunging sami monggo kita sesarengan andharaken maos puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi maos alhamdulillahi rabbil alamin bilih ing enjang punika kula panjenengan sedaya saged angrawuhi napa ingkang dados hasatipun Bapak Sutarmin kanthi keadaan utawi dalam keadaan sehat walafiat katitik ing enjang punika kula panjenengan sami saged angrawuhi napa ingkang dados hajatipun. Salajengipun selawat dan salam monggo tansah kita njaluken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tugas syafaatipun benjing wonten yaumil kiamah. Mugi kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaatipun nggih. Amin. Pasang amit tapi mugi dinebihno ing laduni Pak. Dene kula sampun cuman toko hangempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang sami eca wawan pangandikan ingkang sami gegujengan awratipun kula Pak pinangka dados talang atur inggih menika saking Bu Endang sak keluarga ingkang mijil saking Bu saking Grenjeng Bedingin Todanan Bluro. Alhamdulillah kula mertamu wonten ing dalipun Bapak Tarmin menika katampi sae dipun paring pinaraan daharan inuman sak cekapipun menika sak deripun kula nyuwun sewu gengi pangsami. Salajengipun kula pinangka talangipun saking besan saking Grenjeng nggih menika saking Bu Endang. Saderengipun pertama menika piyambakipun Bu Endang titipaken titip salam takdim kanthi wawasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapurih dipun sampaikan datang besan sak keluarga ingkang kaping kalih inggih menika kula jumeneng wonten ing mriki
menika kapurih masrahaken sekar cempaka sakselih utawi masrahaken anggenipun paring lamar inggih menika inguni sampun wonten pirembakan. Sampun wonten pirembakane ing antawisipun Bu Endang kalian Bapak. Amin. Inguni sampun wonten pirembakan ing antawisipun Bapak Tarmin. Bapak Sutarmin kalian Bu Endang gulum gumelunge pindah pip gumelem gumelunge napa nika pirembakan menika piyambakipun badhe anuntumaken basung balung pisah daging arenggang bebasan ingkang menika kula sak kanca menika sak kadang menika sepindah menika mboten dodok Pak sebab menika sampun kaping kalih kula rawuh wonten ing mriki sehingga kula menika mboten dodok lawang malih nggih dados menika sampun kaping kalih menika langsung kemawon kula rumiyin sampun dipun paringi nggih menika paningset lah menika kangge nyekapi utawi kangge nopo neko dinten menika menika maringi pasrahan lamaran maringi jambi suruh ngoten. Dados ing mriki sumados samangke menika Bapak Sutarmin menika Bapak Sutarmin samangke sak menginipun mbok pilih anggen kawula ngaturaken napa ingkang dipun paringaken saking Bapak Supratman almarhum utawi Ibu Endang enten kinangipun nyuwun pangapunten. Saking menika Pak langsung kemawon kula mboten badhe matur kathah ing mriki sepindah menika kula badhe masrahaken jambi suruh utawi sekar cempaka sakselih utawi menapa mawon jajanan ingkang sampun sampun dipun bedha saking keluarganipun Bu Endang kula suwun dipun tampi makaten atur pasrah sampun aturaken salajengipun panampi saking Bapa Sutarmin saking mriku Bapak Sutarmin mboten kuwi matur piyambak ndang ngersaya dumateng Bapak Kamto semoga wekdal katuraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. As-salatu wa salamu ala asrafil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam tanakahu tanasalu takasaru fa innimu mubahim bikumul umam. Al hadis amam ba'du. Hadrotal muhtaramin para alim, para ulama sesepuh pinisepuh ingkang tansah kula takdimaken. Lan dumateng babil khusus sahibul hajah Bapak Sutarmin dalah Ibu ingkang kula hormati. Lan dumateng saking rombongan pisan saking telatah Bedingin, ngaten Bu nggih. Inggih punika Ibu Bu Endang ingkang kula hormati. Lan dumateng para rawuh kagung sumana putri ingkang tansah kinurmaten. Ing mriki kula minangkani wakil saking sahibul hajah Bapak Sutarmin sak keluarga sepindah ing mriki kula aturaken maturun sanget. Ingkang panjenengan sampun ngulaken wekdal kangge nderek-nderek mayu bagya putranipun Bapak Tarmin dalah Ibu pikanto pisan saking telatah Bedingin inggih menika putrinipun Ibu Endang. Ingkang dipun paring asma inggih punika Mas Isnanto pikanto Mbak Vina ngoten nggih niki celukane ngoten. Mugi-mugi kanthi donga pangestu panjenengan mugi-mugi anggenipun badhe kekeluargaan tanpun Mas Isnanto kelimbak finat tasadpun rindani dening Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi keluarganipun
tansah paring keluarga ingkang bagian donya nggih bagian akhirat enggal-enggal pikantuk momongan. Mugi-mugi dipun paring momongan kali Allah Taala, mbok menawi putra dipun paring putra ingkang soleh, mbok menawi putri dipun paring putri ingkang salihah. Amin Allahumma amin. Ing mriki ngalap wekdal Bu nggih, niki situasi pandemi carane wis nggih sami Bu, mriko nggih lockdown nggih. Sami mawon. Pokoke niki zaman sing kaya ngene iki iku cara ibarate nggih. Cobaan sing paling besar. Mula monggo kita sareng-sareng caket kali Gusti Allah. Niki ekonomi dicoba. Uang ibarate ameh rukun dicoba. Lah sebab piye ameh do salaman gak oleh. Nganti mantu karo mertua gak iso do ngerti sebab apa? Do pakai masker. Lu kepanggil mertua niku menengahi. Gara-gara nopo do pangkling. Mula niki wonten cerita sekedhik. Nggih, niki sabar nggih Bu nggih. Iki tak omong sithik mawon. Iki masalah sing prono niki. Nek masalah nampa bungkoe gampang. Wangep stuk kene tetep diwehno orang arep go balik. Niki kula tak omong sekedhik. Niki masalah sing kados ngaten niki ampun panik. Ini niku nggih tak omong sithik mawon. Dadi jaman riyen niku wonten wali. Sing saged komunikasi kalian wabah. Wabah ini mboten niki sarasan jaman riyen nggih wonten. Dados wonten wabah niku diutus kali Gusti Allah dadak saged komunikasi kalih wali. Awakmu sapa? Kula wabah. Amen nondi? Kula badhe teng negara Damaskus. Suwene pira kurbane pira? Niki penting niki. Dangune setunggal tahun kurbane 1000. Ya wis, mlebu. Niki wali Gusti Allah. Mlebu. Saestu. Selama 1 tahun niki sing pejah 50.000. Lho. Dadak pun wekdal 1 tahun medal wabah niku kepanggih malih kali wali Gusti Allah. Lho kok ora cocok karo mangam. Jare wabah iku sing kenek mau wong 1000 lho kok sing mati 50.000. Ngeten sang wali. Sakjane sing dipun kenging wabah kali Gusti Allah Taala niki nasrugalewu sarasan. Sing 49 niki tiyange do panik. Lho niki penting. Mulane wonten zaman kados niki ampun pisan-pisan panik. Niki rahasiane. Atik sehat lah tanggane kenek mesti panik. Mula ing mriki monggo sarengan caket kali Gusti Allah aja pisan-pisan panik masalah wabah. Sing penting napa donga kali Gusti Allah niki stop. Niki penting. Nomor kali ing mriki kawula minangkani wakil Bapak Tarmin, Tarmin nggih. Sak keluarga kapurih nampi sasran saking bisan nggih punika Bu Endang. Niki kula tampil gani penggalih Mas. Mugi-mugi angin panjenengan pinarak wonten mriki, rawuh wonten mriki tansah pun catet dening Allah dados amal ingkang sae. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kanthi donga pangestu panjenengan kula nyuwun supados anggenipun bebesanan Bapak Parsutarmin kalipun Endang tasah pun rindani dening Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang tasah napa pikantuk rindo saking Allah taala. Mugi-mugi paring berkah rezekine, berkah umure, berkah keluargane, berkah anggenipun nyambet damel paringi slamet lujeng donya ngantos akhiratipun. Amin Allahumma amin. Sekedhik mawon ing mriki kawula minangkani wakil nyuwun pangapunten mbok bilih anten atur kawula ingkang boten ngenani penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten. Yen nuwun sewu Bu. Sakderengipun niki kula uluk salam niki nyuwun ngapunten mbok menawi Bapak Sutarmin sak keluarga anggenipun paring penghormatan pinaraan pasukatan ingkang boten ngenani penggalih panjenengan kawula minangkani wakilipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Niki ngalap cekap akhiru kalam wallahumma fiq illa aqwamut thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para tamu para pilenggas sedaya panjenengan sedaya dados saksi bilih kula ing enjang punika badhe masrahaken dhateng lamaran saking Bu Endang ingkang badhe dipun paringaken dhateng Bapak Tarmin sakuban nggih. Saking menika kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim sarana miwah pakarti menika kawula pasrahaken dumateng Bapak Tarmin.
Monggo kangen nabi. Salajengipun ingkang kaping kalih kula saking keluarga Bu Endang inggih menika ugi badhe masrahaken dhateng nganten kakung nggih menika boten calon tapi sampun alhamdulillah sampun dipun halalaken saengga menika sampun manten ngaten nggih. Dados ing mriki kaping kalih kula masrahaken dhateng putra jalu Bu Endang sak keluarga nggih menika dhateng Bapak Tarmin. Mugi-mugi sinaosa menika putra mantu nggih, ampun dipun tedo-tedo, ampun dipun bina-bina, tapi kula suwun dipun anggap dados putranipun piyambak. Lah kok bilih anggenipun samangkenipun ngenger wonten ten mriki, wonten lampahipun utawi ucapan ingkang boten menani penggalihipun saking Bapak Tarmin. Mugi Bapak Tarmin puruna ngarahaken utawi ngleresaken supados samangkenipun anggenipun imah-imah dhateng putra menika saged manggihi keluarga ingkang saya sehingga pingatuk berkaitan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengatakan salah sini pun kula menika saking mewakili keluarga Bu Endang sak keluarga pilih anggen kula matur wonten gonyak ganyu wicara sopan santun utawi unggah-ungguh saking kula sak rombongan kula temtunipun sak rombongan kang kathah menika tentu kathah kekirangan kathah kelepatan. Lan sak lajengipun anggenipun Bu Endang Bu Bilih anggenipun maringi sarana mewah upakarti ingkang boten resepaken dhateng keluarganipun Bapak Tas Tarmin kula ingkang nyuwun gunging pangsami. Kula kinten mekaten sak lajengipun kula sak rombongan utawi Bu Endang sak kadang punika sak manggenipun sak sampunipun acara menika sampun rampung. Kula nyuwun pamit ngaten nggih lan nyuwun donganipun supados kula sak rombongan menika wangsul saking mriki dipun paringi slamet sedaya ngantos dumugi griyanipun kawula piyambak-piyambak. Kala atur sikap ngaten atur saking kawula mbok wilih wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Akhir kata saking kawula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berolonggah kagung miwa putri ingkang dahat kinormatan bagaden lampahipun adicara pasrah lung tinampen pasrah manten kagung katampi dening Bapa Kamto kala wau minangka duta saeking Bapa Sutarmin ingkang mangku gati sekalian sampun ngaturaken kanthi lancar gacar tebing sami kala katur dhumateng Bapa Wahid saha Bapa Kamto kalungaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Para rawuh para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah sadhu bagya mulya kados-kados wasamapta ibu juru sembaga ngenyo badhe hamratitisaken tilaksita adat widiwidana ingkang sampun sinengker ingkang awujud panggih ing Sri Atmojo penganten sekalian. Ugi kalebet adicara ingkang angka 3 panggih ing Sri Atmojo penganten sekalian mbok bilih sampun samapta. Rene sampun samapta siyaga panggih ing Sri Atmojo penganten sekalian lamun to cinandra kadya cantuka munyo ing mangsa rendeng. Lah menika tuwus dumugi wahyaning mangsa kala dawing pepesti ing samadyaning bali binajang wekdal sing menika wonten titahing Gusti Ilahi Robi kakung miwahing putri wus manunggaling tekad arsa mbangun barayat kanthi hanetepi upacara adat ingkang hamestuti ila-ila jaring para kina jinempana ing angin sinandi ing awiyat so ingkang tansah nulat edi indahing budaya luhung marsudi maredawaning budaya tulus
pidarung surani pratunggo munjuhang rangin katya asung pebujolan pebujiri mring pengantin kekali kang kaesti dadi kang sedya dadya saya caket dene rumaksa pengantin putri semanten ugi pengantin kakung kisapun sametolah mengaten pengantin putri ini ndakaken upacara balang gantal mring jajan pun pengantin kakung ingkang winastan gondang kasih tatan saronto sriat mojo pengantin kakung ugi angimbangi balang gantal mring jajan pun pengantin putri ingkang winastan gondang tutur untini pangajabing setio mugi kemawon tematen kaling genyom bangun barat inggal tan sama nunggal tekad cipto roso karso miwah karyane madhep saking pasangan teman kakung Amida Antigo merpeki Antigo ingkang sinaket ing Bokor Kencono minangka wadahing sekar staman sakolo Antigo binita ing podo pecah saknaliko mabyor pecah ing wiji dadi kumelaring alam padang sigro pangantin putri Anjengku Sarwi sembah kalbu toyo-toyo hamici samparinipun kang roko minangka tondo bekti katresnanipun soho hangilangi saliring sukerto mugi tulus mulya manggih raharjo katon kampul-kampul sekar tribus pitu warna wonten ing salebeting Bogor Kecono sekar kandil sekar melati mewah sekar mawar sekar kandil kumandiling katresnanipun pengantin kagung sekar melati awit saking kedaling lati sekar mawar arung arum mangambar gandane wiwit bumi luko temekaning delahan ujajar semanding sriat mojo pengantin sekalian ingkang linambaran roning pisang rojo minongko perlambang tadio pasangan yoro kinutang kutang mandiring pribadi salah cekipun ibu juru paes saking sanggarya Rizki Kiki Pantelikum aku pengaken iker utawi uter kaping tigang rambahan ing pangajap mugi kemawon sriat mojo pengantin sekalian genjom bangun berat enggal tansah gagah kang jumangkah rahayu tanpa reridu wilujeng tanpa pambek pinaringan unjukan toyo wening ingkang mijil saking kendi pratolo ameng kuwerti murih sabarang pakaryan ingkang arso linempahan kanthi linambaran wening ing manah miwah penebing kalbu ingkang tinemu raos hayop-hayop miwah tetrep sayen para lenggah kagung miwah putri ingkang dat kinurmatan kawistoro sriat mojo pengantin sekalian siningkepan sindur awar nirik tomewah seto dening egang romo kaboyong lampahi karangkul kinempit kempit dening egang romo tinuntun ingreh kautaman pepayung budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan lon-lonan genjo lumaksono sriat mojo pengantin sekalian kaboyong dening egang romo bobo sutarmi kinarupyuk kalian para kulongsonipun ugi kalebet ingkang ibu Lisnya Tati esine sedya badhe ingkang tumuju wonten ing sasana rinengga dening gestine sedya badhe ingkang kawisuda minangka raja sadina nenggih ratu sadhani dupi was prapteng unggian kang tinuju pengantin sekalian arso manci wonten ing sasono rinenggo
lulus semulyo manggihara harjo panggihing siriat mojo pengantin sekalian merening sampun samapto ibu juru semboko wekdal siang meniko badi inggal ninda agen upacara kerobongan jangkep kasengguyung suwanipun jasa motoin kamu fotografer ugi mustika video syuting upacara kerobongan kapurwakan bobo timbang bobo timbang nimbang bobo bebet bibiti ke pengantin sekalian dene ingkang romo sineksenan ingkang ibu kawistoro pengantin kakung lenggah wonten ing jenggo sisih kanan undini pengantin putri lenggah wonten ing jenggo sisih kiri undini ingkang ibu wonten ing sangajengipun temanten kekalih loyo kalinyo samyawawan pangantikan ndak aturi nimbang putramu sakloron saja ya bot ngendi ya pak nih iya bune soko pangerasaku boboti putramu sakloron iki wos timbang bune iya pak nih mugo bobot kang wos timbang iki bisa tumusing ingati kang tegesi bobot katris nani pengantin sakloron wibit bumi loko temakaning dalahan amin ya robbal alamin bobot timbang king musaros boten beda-bedaken ing antawising pengantin putri lan kakung sadaya kaanggep sami karengkuh dados putranipun piyambak lamriko pengantin putri kasengkaaken ing ngaluhur minangka raja sadina nenggih ratu sadalu sampun samapto upacara kerobongan salajengipun nenggih kacar kucur tompokoyo kacar kucur tuno satak badi sanak disik wong liyo saiki dadi sedulur makaryo lancar rejekine mancur kacar kucur ngumpah semun bilih pengantin kakung paring guna kaya dateng pengantin putri inggang isinipun kacang kawak ketan kawak beras kawak sarto kacang purah recehan cring kasutaken wonten ing pangkonipun temanten putri inggang linambaran sindur bangun tulak salajengipun guna kaya peparingipun ingkang roko katitipaken dateng ingkang ibu lah niku kanjeng ibu rejeki pikulehipun kang mas kalau titip dateng panjenengan mugi bekto barokah so manfaat ibu purno upacara kacara kucur mulya kalajengaken upacara dahar buku jenar moncowarno dahar walimah dahar kembul bujono ondrowino ugi limrah kasebat upacara dulang-dulangan dahar buku jenar moncowarno buku sego moncowarno wos ngarani ingkang pinayungan song-song janur kuning minangka pepetaning pangayoman amengkuwerti rejeki minengko pikulehipun makarti menikur didi rejeki ingkang singlar saking paugagal tau graning agapi kang tegesipun rejeki halal wontene dulang-dulangan ugi ngepus raos mugi kemawon temanten kalih ngenyo bangun berat enggal lelumpan wonten ing madyaning peperayan agung tansah cinaket ing karahayon kabegjan kamulyan unjuk toyo wening
amagwarti murih sabarang pakaryan ingkang arsa linambahan kanthi linambaran wening manah miwah menepi kalbu ingkang tinemu raos hayom-hayom miwah angayo. Kanti kararjan sondo kanti kawlijingen pangging Sri Atmo jemaatan sekalian talah upacara kerobongan jangkep sampun katuraken kanti lancar gancar tebiang sambikolo estin setyo Sri Atmo pengantin sekalian wekdal siang menika badhe sumung kempring pepadaning Rama Dalasan Ibu Nadianto temanten kalih wis kawisuda minangka raja sadina nenggih ratu sadalu hananging tansah enget ingkang hangukir jiwa raganipun tur inggih Rama Dalasan Ibu sigra cengkar saking palenggahanira sigra tumungkul amari kloyayah konjem ing bantala wadanane pengantin sarimbit tangkeping asto ing jenggo sinareten ning cipta rinasuk ing sanubari hanya dong rumentahing pangastawa mugi kemawon pengantin sakloron kenyo mau beberian tansah pikantuk berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Rama Dalasan Ibu dupi wis nampi sungkeme ingkang putra sumedha ing wardaya kekes kadhi linolosan bebayune kembang kembang berbeluh nyomoro wayang mili tetes sing waspola munta cinandra kadhi mutira rinonci karana inget purwaning dumadi Rama kang wis sembodo angkir jiwa raga minangka lantaraning tumuwuh pundene ibu kang wis kawa dadya papaning yoga brata nenggih saklebeting go garba tangunipun nawa candra dasa ari saha hanggul wentah wiwit alit tumekaning dewasa prabila kekalihnya pantes lamun dipun sekemne genya sumengkem mring Rama ibu besan datan prapito nalikane sumengkem mripepadaning Bapak Sutarmin Dalasan Ibu Lisnyadani estini sedyo nyuwun tambahing iki pangestu dateng Rama Dalasan Ibu mugi kemawon temanten kalih genya bangun berat enggal tansah atut runtut peruntungan kados mimilan mintuno saged nyendang agung nyanggar waringin jumbo kalian kekudanganipun para bini sepuh purno yenya sumengkem mrimpadani Rama Dalasan Ibu pemirsa yang berbahagia hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah secara sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada cela menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran
dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka, seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti pusaka. Kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata, terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka, rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia. Hasrat yang tertunda, malu dan mau kini seakan telah sirna bersama tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memandu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra menikmati hangatnya suasana jiwa. Sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun seolah kini mata, mulut, tangan dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta. Akhirnya mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.